Batman, Batman. Nek aku lek jujur sing jengges aku. Wes. Tolek kowe ra lilo nek ibumu dadi milik umum. Kowe ra lilo nek kali nek ibu menaja. Saya pengen sukses ya. Wes. Lah, anak opo kok jenenge? Mbok niki yo pengen dhewe karir, ora mung ngadung karo anak. Aku yo pengen sukses. Kowe kok ngono. Tenang ya, Pak. Nek dijawab kok kadoan. Kaya bane yang ini putune. Ora mau. Kok nyekait mbokne aku ya pengen dhek karir. Ora, wis ora. Kowe karir nang perdalangan, aku karir dunia pesinden. Kopi. Wis wis wis. Eh. Iki kok wedi tenan arek kepoyoh malah iki kok. Iki malah kaya arep dipangan komodo. Bapak. Sore dinon neng mase wakan pusono maneka warno Bintang Udiono Miang Mansra Prabanyo kang su merat kenyareng teco leliwa si sering adin ngimbo kekanto amri Tiupeng ma
Ruto Mando keponakanku sing gandeng dhewe kae tak alaman-alaman karo mbokku sik kae. Lho, kena. Rene Bu, rene. Kena Bu. Ayune sahayu kowe ning hormate mesti-mesti karo aku. Ana Bu, anake Mi sik kan Bu. Aku Mi, apa kon nganu iga-iga? Oh, Mi nggo bapak nih. Tole dalam bunda senajan to aku ora saben wektu iso ndherekke sliramu mayang ringgit ning aku rane gak ke sliramu saben-saben bengi aku ndongake muga-muga sliramu anggone mayang diparingi lancar gangsar pinaringan sehat lho atau to yo kudu ana jeda istirahat nggih dadi temen to pendidikanmu yo kecekel pendidikan formal non formal yo kecekel lan aja kesusu godani sinden yo boleh. Aku sing wis tau dadi sinden ki nyen ora sinden iku lho sing tak critake. Kadang kala nek kowe ra nggodho, kadang kala kaya niken kuwi ra sok nggodho. Iya. Lah ngono ki lho. Nek aku ya mendel wae. Jiwaku arep wujudku ki di ora madolke. Nek nek kon nggodho wong lanang ora tekan rasaku. Aku mudeng dosa, nek dibayar. Nek dibayar nek cocok regane ya mangkat. Nek ra cocok ya kosek-kosek. Wis lek kok wis dosa, mulih masuk angin, digenengi wong sak kecamatan ora bayaran. Mbok. Bakune ndelek memuji. Nek kangge apa jaji iki? Lapangan Kepek Raya iki do gakno men manfaat. Mugi-mugi lapangan Kepek Raya menika saged dadosaken berkah kagem warga sak kiwa tengenipun. Umumipun kepek ora mung kanggo kegiatan olahraga, kanggo kegiatan sosial.
paribasan wong bakul-bakul ya luar biasa kok yang ini iki kabeh mau atas penyanyi pun prakarsa lendanai penyanyi Pak Agus Drianto. Ampun Pak Agus lho. Elok ya lek iki sing diarani wong sugih tenanan ki ngene iki lho. Wong sugih tenanan ki manfaat kanggo sak kiwa tengene. Dadi sing dimajokke ki ora kono-kono sik. Sing dibantu ki ora kono-kono sik. Utah darahe kelahiran. Mula kok penjane Pak Agus milih lakon Semar Mbangun Desa. Mergo Semar ki pengen mbangun negara Ngamarta ki diwiwiti saka bumi kelahirane sike. Nah iki filosofine Pak Agus iki pancen luar biasa. Dadi bener to, Des. Nek mbangun utawa nek bantu siji karo keluargane, loro tangga teparu wilayah kiwa tengene lagi wong kono-kono. Iya. Bener. Lah ki kancaku ki kaya galuh ki kan ya di bojo to kuwi. Iya. Bojone ra kopen malah bojone kancane sing diupeni. Kaya kene to. Tugas utamane ra bojone sik. Ha to. Wilayahe sik dalane men apik, lapangane men becik kanggo kegiatan didukung. Lah mula lelara pirang-pirang dina mlebu rumah sakit sak mergo mikir bojone kancane kok dipikir. Lah ngapa ele mikir apa? Lah kulon ku bacut, lah bacut ngapa? Mula aja kewanen. Dadi yo priya pribadi kang setya aja jaler kulino ngujo barang saler. Lah. Ketoke sepele lho, rembugan iya. Sepele lho. Ning pertanyaane siji. Apa? Lah nek bangsane kowe iki jaler apa priya? Gumantul yang gunake, gunake karya kula ngoten lho. Guna karya kula. Nek aku kon sinden yo ibone priyayi putri. Nek aku kon jatilan paribasan kon ngreyok yo pon dadi jaran yo aku imbane priyayi kakung. Dadi dadi jaran terus ditumpaki. Kowe tau dadi jaran genah dilokke penonton apa? Lho, jarane lanang. Lah katokmu bedah. Apa kate-kate lho. Iki mriki jenengan le sowan mriki kali sinten? Kali bapak nih dhewe no. Lho lanti bapak. Bapakmu nek ndi kali? Bapake kok nek gak ke anake ya, Pri. Anak iki baratnya dagangan saupamane kembang saupamane ya nek sing nuku wong dhe dhuwit nek sing nuku wong berandal-berandal pengen rusak harga diriku piye? Alah, kok ya mapane kok. Lah wong. Nah. Nek bengi nganggo kaya ngono. Lah pripun ta Pak? Pangling to, Pak? Ya wong wedine wis urung diunggahke malah wis ana. Ya ndi skala prioritas to, Pak? Kok gege mongso nek saiki dikersake Pak Agus wae nenten KPK ini kan ya prioritas e iki sik. Lah iya. Kowe sumera ketemu bapak to? Apa ora kangen karo bapak? Jane yo kangen nek bapak kan bondo donya bapak ki tak paribasan aku asok glondong pengarang-arang ben sasi. Iya, aku kudu sungkem bekti karo bapak, gege sungkem karo bapak. Engko bapak duka apa ora? Ora. Ora kangenan ngono kok karo anake iki aku ki gemati. Soale kan kula jadwal kula padet nganti lali bekti karo bapak. Lah yo kuwi makane aku nganti kepengin kepethuk ki kepiye sakjane. Yo ngapura yo bapak. Bapak. Kula dadi artis kondang, kula gur buru donya, buru seneng, buru kaler, kula kate kula lali sungkem kale penjaga. Yo ngapura bapak, sampun kukir. Panjenengan sampun kukir jiwa raga kula. Iki kok sing gagar tandase ngendi ya ora. Mboten badan kula menika wonten getih panjenengan bapak. Terus kula nyuwun ngapura, Pak. Wes aku terima radinya bekti. Ketang tresna kula kalian panjenengan bapak. Di anak-anake wong tuwa. Kula mong buru karir kula-kula kegiatan kula. Kula buru bandha donya nganti lali. Wong tuwa sing ngono. Bapak. Iya. Wes. Se. Ku mesake nggone bapakku lho. Wes. Kaya metu kene nut. Wis golane angel saya mbok dodosi saya ilang. Lho, maksudku ta ngaruhke wong tok liwat WA ya iso. Telepon ya iso nek kan kula wong Jawa ta Pak, ana nganggo. Nek ngono ki ya jenenge mosok ming sungkem wae korban lato-lato. Ora apa-apa kok tak ijoli. Lato-lato ki ra nek loro. Oh, siji kok. Oh, ya sangler. Kowe ngarani bapak sangler ngono to. Ki wong tuane dhewe. Kok piye ta? Iya. Sangler, sangler ki tak ndum karo kowe siji. Ning cara bapak ki lho, pop nyun sewu umpama,
upama nyon sewu bapak iki sapi ngono ora etok dikurbanke lho. Lah nyapa kan kudune komplit alate. Nek kon ora etok cacat lha iki mung siji tok ya rasa. Malah awet. Iya. Ora wah anakku loro iki beda-beda. Beda-beda pripun? Iki Mang Condro nek mimin kali aprine. Iki mbok sing nomor siji. Heeh. Oh beda mbok berarti. Beda mbok, beda bapak. Beda bapak. Bapake rasa. Bapake iki kok beda bapak. Lek anake sapa? Yo anakku, kowe yo anakku. Nek jaman apringe dam apa jaman kulo simbok ki dam napa? Iki mbiyen dek metenge mbokne. Heeh. Sing jame bangsa gegremet. Gegremet. Apa kuwi? Ya bangsa ula. Buat padal. Lah kok sing nang kok gegremet iki lahir kaya ngene iki. Kulo ya dhuwur. Kena terus bocahnya meh lincah ya mas ulo kuwi ra iso nganungke adiwe wisane mandi lho dadi iduku wae dadi geni lho iduku dadi geni apa keringet kuwi dadi nggo tester minyak wangi lho keringet kuwi kowe nggawa sabun ora lah kok sabun lho remukan botol lah nggo sabun lah sabun ra kodal iki beda nek iki piye iki jan apa to pak iki mbok ne mbiyen nyidame sing bangsa anggur bangsa apel sing seger-seger sing enak seger-seger lah iki mbiyen lair iki ning rumah sakit kuwi doktere 6 weh doktere 6 lah nek sing niku nek lair ning ndi ya ning Kalen mbok nek iki pas lah kok kaya nyai sing luar gua terus katut kono maksude sampean mula jenengmu kok Nyai Kambang wedok sing enom kuwi seko anggur yang telung dina ora kepangan bosok lenyu ning nek ula kan iso nggo nambah anu minyake ula ki nggo nambani wong lemasah mbah ora apa-apa belonen awakmu ora apa-apa nek lahire ning Kalen biyen aku dek dadi manten karo mbokne iki ki ya beda karo mbokne iki ki ya beda nek nur ki nek lemen nggih diijabke ngoten mbak ora ora lah mung dirauk-rauk ngono gek kon turu wong loro ya dijake lho nggih ditemokke ngono ora aku nang kene gek mbokne iku nang kono ngono gek teng brengok kae ya dijake ya tak kira tak kira ya umume wong ngoten lho dadi aku wedhus wae piye kok lumane aduh piye to simbok ki widodari no widodari widodari saka kayangan dadi kumpul bapak ki ora jalma manungsa ora iso ngerteni dadi wujude apa dadi wujude widodari ora mesne nagi kumpul karo bapak apa manjalma apa lah wedok persis komplit pokoknya wedok kabeh saenenge widodari jelma sing mbok dhisik jelma napa pak jaran piye he si mbok dhisik jelma napa jeneng widodari turune ngarcapada ra jelma to ndak konangan heeh dadi mbokmu mbiyen ki aku ki nang alas ngono ki kadang ya cat kok ayumen kadang kok cat ora cat ayumen tak cedhaki ngono barijak ku karo wong wedok yo nan ning let sedelo ki tak delok ki penek aneng kebon lah opo ae pak nguk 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 maksudnya si mbak lutung ning nek amor aku ki yo wong yo wong heeh yo ijab yo aku karo mbokne ki yo ijab komplit duwe gedhen yo kok gedhe to heeh yo pokoknya komplit sandangannya ya komplit nganggo kulo barang nganggo ember kene iki ember ya kulo kok ya kulo padha wae wong ya manten tak kira ki nek apa nggih ngau keris ngono kae Pak ora nyengkel linggis aku ngene iki begal apa ngene wong takonmu yo aneh kok ya Pak sinaosa mimin karo api wujude beda ning kan duwe potensi dhewe-dhewe to aku wis ngerti aluse yo alus mimin pintere yo pinter mimin kawes yo kawes mimin sing ditresnani Pak Agus Drianto yo mimin nek apri ki ramung angka ikut apri ki apa gora-gorai lho kan jur kece adine ning ra kula ki madok iya kandhane kok dangane banci tuwa iya kandhane telek telek ya anak loro kok ning aku pesen lho iki piye mbah Pak Agus le ngejot iki aja nganti rong bengi lha piye lha sesuk esuk tukul jenggote kok aja nganti tekan gara-gara ngono kaya ora apa-apa
Ibu Pak Agus kalau wau kalian ibu, bapak ibu Pak Arjo kalian bapak lu nanti kok do aku seneng karo ke wong loro soalnya ki paribasan wong wedok ki ora noleh nyiwonengen nek wis siji yo siji nek wis siji yo iso ora miyur imanmu bakoh kuku padha aku ki yo diceritane karo bojone Bu Ajah mau jee. Terus aku yo ngomong aku dadi manten ku yo setia karo bojoku yo becik to Pak menalu rek diweling karo Pak Nae walau yo aku wis duwe bojo buane wong ayu putih rasa aku pencut buatan aku tenang aku bari jak ku nang prapatan wong buncengan ayu kae ngomah ngono aku hebat elan elan baru tekan ngomah nili kok apik kae mau ora ora jumbo wirak yo me ngomong jenengan dongake Pak nek wong tuwa ki kan sepuh ki asep ampo wah dongake kepiye ya wong kagem kemajuan mari gini pembangunan lapangan kepek niki to kang dipakarsani penyanipun Bapak Agus menika nggih pokokipun Pak Agus menika dipun dongaken usahane saya lancar amin iso tutuk mbangun nganti rata sak gunung kidul syukur-syukur sak Indonesia amin awit sosiale memang tinggi solidaritas memang tinggi pokoknya memperhatikan to nggate kayak karo wargane lomo piyayine ora menggalih njaluk diwales apa sing penting atur panuwun wae yuk do sing guyub lan sing rukun papan iki digunakake sing sak apik-apike mergo penjanipun Pak Agus Trianto lumantar kanca-kanca relawan Surayuda menika le berbakti kanggo masyarakat wis jaman pandemi kok ngopo menguburkan jenazah kaya ngopo sing kena covid kaya ngono beliau kersa turun ke bawah dengan berbagai risiko yang luar biasa ning dijoli rezeki sing melimpah amin istimewane Pak Agus ki semua elemen dirangkul padha ora mawas gedhe cilik tuwa nang sugih miskin pinter bodho kabeh padha ditumrap kaya wong aku wong kan ya lemah aku ya dirangkul direngkul iya nona lemah to Pak mriku Pak mau dijemput kali Pak Agus terus ngangge ambulan ya ora aja elingi masalah kuwi masalah corona mbiyen penyemprotan dan lain sebagainya roto masker pirang-pirang oksigen dan lain sebagainya iki Pak Agus memang memperhatikan soalnya mbiyen kita nang zamanan apa kuwi wulane Juli kuwi akeh wong sing ora slamet mergo corona. Aku wis tau layat kowe kewirangan biyen iki. Kok kewirangan layat kok kewirangan. Nah, kancaku sing nang kono iki meninggal dunia. Lho aku ya teko no langsung ngeling-eling petine. Aduh, kowe teko ninggal aku wis tak ngeling-eling aku nek wong Jawa wis kok mburi. Pak jenazah itu saya jenuh rumah sakit jadi saya dirungkep ke peti ini saya ngel-ngel ke peti kodok itu aja zaman itu orang genah ke sini saya mau ngasih jenengnya setelah getun setelah sedih no. Sedih jenengnya kabar karena ini bapak cacat nyetro itu ya keliru lah waktu dikukup loh ayo kayak ngunainya bapaknya kan ya digenah kan ngarani bapak cacat netro ya kok kebangetan nih nek kok mirang-mirang ke anak oh kawan jenenge dikrukup kok malah ngunek ke pita klipot warga kepek Pak E penjenengan derek penjenengan lu sama kowe-kowe duk cahayu iki ngene siki Mbak gandeng begini iki kula lak sowan teng kepek sekolahan kula niku lak meng kidul mriku oh kene iki man siji gunung kidul lah iki mulo ya kula titip salam sungkem salam sang kanggo keluarga besar man siji gunung kidul kanggo penyane bapak kepala madrasah lan pun Bapak Haji Kholis Muhajir iki guruku sekaligus kepala madrasah iki mengiku uga ana guruku sing daleme cedake ya sak komplek komplek kali ini nah mumpung ya ini mirsani kabeh gue naik perang-perang di ini orang leren gak pamit izin sih sang wes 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 lu apa-apa kan perasa lah iya lah iya orang apa-apa lek kemampuan kan beda-beda ada sing kemampuan formal paribasan menulis membaca lan sang pisurte ning ana kemampuan informal paribasan sing mergo gatean bocah kae nggon babakan paribasan akuntansi rodok bodho ini kae kok nggon gambar pinter kae tata sungging pinter mimin kae ra ayu ning bocah kok manut lugu lah pokoke Afrika rupane apik ning bocah celemer ceroboh pamane iki lah kan ya aku celemer mau setor ro kowe kan sabar lho lek manut iya le nggih kepiye Wonten napa lho Pak lali gemblogor iki ana layang nggih ora ana tulisane jaba ning jero ana layange meneh nyok kowe sing iso maca ngaten sampean iki piye to Mbak aku bapak kaya gur gambar iso aku cepet to
topi cepet selai iki pengen isi surasane nawala mau apa topi wacana dhewe diwaca Mbak Mimin iya Bunda Rin gelis ta lek Sukimin Mimin kok Sukimin oh, iya. Sugeng dalu lah lek kok ngundang iki sing nyiwara nggo endi lah kok lek Sukimin apa ya Mimin Sugeng dalu Bulimbu ayo Mbak Mimin Sugeng dalu Sugeng dalu Bulimbu Sugeng dalu Wilujeng Bucangi yeah. Yeah. Kulo Supriyanto saking Jeruk Sari Wonosari yeah. Badhe keparang nyuwun lagon pepeling yeah. Sri Uning kali Selendang Biru nyuwun yeah. Dijenglengke salam oh. Saking Kayem nggih yeah. Oh salam salam kagem Kayem atak mata mata ya wong tuwa iya iso kowe tak unekke kliring ya ora gelem kok kliring to Pak aduh aku balesane nang kene nang atak ditro Pak sawerane sawerane pira lek sugih tulisane nang kene kok ireng-ireng rono iki ora kliring piye lho ndi kagem lho lek maca kayem jene nek wong ayu salah titik ra masalah kagem keluarga nah kagem keluarga Bapak Bambang Pak Lurah Kepek Bapak Haji Suroyo Palian Mantri RSUD Wonosari kalih Pak Wandi angkringan dan gorengan RSUD Wonosari matur sembah nuwun. Iya. Menika wonten pun 100.000 rupiah. Saka Pak sapa iki? Supriyanto. Supriyanto. Matur nuwun Pak Supriyanto iki jane arep nyawer 300. Nggih. Ning sing tekan kene lagi 100 Pak Supriyanto ndek utang 200 isi amal. Agak tumon iku lho nyawer kok malah hutang. Ayo kowe. Ya wis iki sing 100 rawaton asik le iki nggo kowe nyo. Nggo tuku kotang sesuk. Nggo kadai cengel. Lek anu Bu. Arep takon ukurane pira? Kulo 46. Eh. Kowe nek takon ukurane iki, heeh. Ora mesti. Ora mesti pira, Mas? Ya delok-delok ganjele kok le mung aneh. Delok gombale. Aku nek situasi ini hawane adem bedinding ngono kan ya kadang kala 3-6 cukup. Cukup. Nek nek hawane sumuk ngene kan ya mengembang. Wewe apa piye seneng. Wis tau lho, disamirke ngono. Ming sak enenge gandeng kesusune ya ketoke ora patek kepiye ngono. Nggo joget ngono ki langsung ki kok sing bedugruk iso nang kene. Muser. Nika susune takon tamasya kok, Pak. Ning iki informasi kagem Mbak. Susu kok tekan geger. Mbak informasi kagem Mbak Pesinden mali ginipun ugi kula nggih nggo kula dhewe. Dados sinasa penyanten panggung menika dibrukuti nyun sewu kadang kula nyun sewu paribasan mung tak tutup sak tutup gelas dibentuk men ketok upama. Ning ada satu atau berapa hari jenengan ora sang agem apa-apa nek pasare. Kuwi men ora putri-putri ora gampang kena kanker payudara. Dadi dibebaske wae ra apa-apa ora sang nganggo apa-apa nek bengi. Nek neng dalem nek bengi lho ora nggo apa-apa. Nek sare. Nek sare. Men ora kena kanker. Kanker payudara. Kula barang neng omah ya ora nganggo apa-apa kok. Oh, iya. Sing diadai ya ora kena. Tak nggo dolanan kucing barang meneh ora apa-apa aku iki. Tak bebaske aku ya ger ngono. Lah, Pak. Niku kedokteranipun wonten menika. Lah kono nek neng omah kena nggo apa-apa. Terus diwer-wer kucing to. Lah ndek kono kaya ndek gereh kok. Persis gereh ya. Kita sing nggo dolanan kucing kudu kuwi. Mriki nggih. Apa? Gelungane. Iki ya kula ing angsal nawala. Nggih. Assalamualaikum nderek wungon. Waalaikumsalam. Nggih. Kula Gusti Yoso saking perumahan Puspa Asri Pelalangan Jenangan Ponorogo. Ya, nyuwun gubuk asmara matur sembah nuwun salam budaya lestari budayaku. Ya. Nah, saking Pak Cipto Kligung nyuwun angenteni ya. Enggeng nyekar Mbak Mega ya. Buat rekan-rekan Mas Dagalover dimanapun berada, selamat mengen streaming sampai selesai. Ya. Wis kuwi tok. Wis. Kenge apa? Hah? Napa riyen? Selendang Biru Gubuk Asmara lajeng kalawa menapa? Sriuning. Sriuning. Pepeling. Pepeling. Sing niku wau yen mau apa jenenge pepeling? Pepeling. Oh, pepeling. Ya. Ngemutaken sih menungso menika. Pepeling menika pemu dumateng kita sami mugi tansah cakat kalian Gusti Ngakarya Rama satemah tansah pinaringan baro. Oh. Barokah. Nggih amin ya rabbal alamin. Nah. Suarane. Wiwitane ayo Mbak rukun Islam. Wong sing lali. Ayo lek panut. Iya.
Masa pepeleng dibawa ning nganggo gubuk asmara. Si jeman gubuk asmara. Seru salah. Lho, iso wae to tiba ning kono. Ya. Ayo lek panut. Rukun Islam. Jan Mbak Yu ku siji ki suarane apik. Kita petoro sing kae. Aku arep arep mbokku dhewe aku ora cocok. Lah ngopo? Ya ra cocok. Suara kula pancen rada kuciwa. Ning wadah kula bayi sing apik. Mula iso nurunke panjenengan kang pinter wiasis menika. Wadah kula bayi menika. Sakake bolan ku iki. Tenan. Lah iki wadahe bayi iki apa? Padahal bayi di sini le tilas melahirnya apa orang resik ya lapak siki le bayi keri ya apri apri iki ngono perabot rumah tangga ku dewe nasrat bayi ini lemah tuh kok kok siki le keri ini keri neng kebon ngono bapak ya siliramu di sini raja ini metu kembar tole oke okay. Nah terus kakangku nanti lah ya iki jak neng kini kim loh sikile kewar kawar kuih itu lah oke bosok apa ini senang banget ngapak nek menungsa meteng iki kudune meng sangang sasi 10 dina. Lah nek niki. Lah iki 22 taun lho. Lho, kalih Gusti kula disuwun prihatin kang langkung lami. Iya, iya, heeh. Mulane nganti nganti meteng kok 3 abad. Heeh. Kang lima puniki. Nah, saiki ayo mbokku kae. Ayo. Ayo. Ora bakal mirang-mirangke anake. Ora bakal mirang-mirangke bapak. Iya, wis pokoke tenang sih. Dadi Pak Agus ora bakal kleru miji video ati. Ora kangen bapak apa piye? Pak. Delik wong ora kangen delik. Wis lek kangen wis mau. Ayang kari lho. Ayang kari. Pancen lek kleng apa paribasan sing ngetusi aku ki Pak Kar, Pak Karyanto. Ning sing nggo status ning anu pepanggungan ya iki, ning nggon KUA iki. Ning asine sing ngisi kae, wong bapak iki ora mampu. Ning iki ora mampu. Lah aku arep mampu kan nek karo iki lha arep kepiye kalih mah. Ya bener ya Pak, wong dalane buntu. Kadangan sikil kuwi mah. Pri nyepelekke kuwi ora mudeng. Aku ki ya wedok. Pengedian, ayo. Bunda, ayo bunda. Tindingannya mas, lah ngapain mbak? Rasa diajari. Iya iya nek. Bocah wingi sore ngajar wong tuwek. Nggih bunda nggih. Seniorku. Aja ngi sini-sini lho, ki piye sak meniki gur nenggo suaramu lho. Aku ya dol karya ora dol wirang. Lah iya. Ayo. Wah, apik tenan suarane. Durung. Kayak kok anu ya Mbah ya. Lah ya suara ki kudu ning ati-ati. Luar biasa klaten tekan kepek tekan kepek ngene kok ya ya Allah. Aja rame wae kok tak duduk Pak aku sing serem. Lah mergane soalnya wis jan tenan iki senior tenan. Eh eh arep nang ndi to? Nesu. Garuan lho, kok nek garuan lho. Eh eh. Eh ning ngono nek Pak Marno lho. Aku wegah, wegah. Ya. Yeah. Wong eling sik nang omah. Mosok yoga semenoke ora ono sing paribasan melindungi aku. Lho Mas kok Mas rung apa-apa kok metu banyune. Rung apa-apa lho. Eh Mimin. Kok selambah-lambah. Mimin. Nek kowe nyedhaki kowe ora kleru pancen kowe gelem tenan. Minate sik ngono kuwi kok. Pak, aja diumumke Pak, jenenge ora usah milah endi ranah pribadi, endi sing di pabrik kudu nggo umum. Iki ora geleman pancen doko. Wong kuwi trae membermu. Hooe. Ayo, ora resiko. Katindakno. Eh, katindakno. Oh, ndekno ora diajari. Lah iya. Ayo, agak jiko napas wis dadi renane para pian. Mimin, kowe bawa klera dari kota Kati malah Kati teko rene lho kowe. Ayo bundaku. Lho,
Ya gone nyama aku dong ngerti duwi. Semono kuwi. Kok dong ngeleki duwi ngopo to mah nang aku? Are ngidoni kuwi. Kok ngidoh. Burung-burung kok wis basah lho. Anakku wedok ana mlaku kok muni treng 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 treng. Sikil Mbak sing muni. Kempitane ucul. Kati dakno. Ngene iki gregel pri. Nek cengkokku kan ya ora prayuke nek gregel sik tak apa-apa. Tak kira kok cengkok kalau menjing nyangkut. Ora iki mau makan kacang sak plastike tadi. Orang kuwi mau kelelekan kodhok. Mreng para. Cek, apa aku disantet kanca-kanca ya? Apa aku disantet Mega apa disantet sapa ya aku ya? Mau mangkat maghrib mau suara kurang ngene iki lho, Pak. Mbak nyun sewu nek bersaing sing sehat, Mbak. Aja carane ngene iki, Mbak. Hey. Kamu enggak boleh menghancurkan karir seseorang. Hey. Larismu ora bakal ngurangi rezekiku, larise bapak ora bakal ngurangi rezekiku, larise Apri semono ku. Ngopo dadak nenung nyantet suara ku bosok. Lek men, nek aku lek jujur sing jengges aku. Wes. Tolek ora lilo nek ibumu dadi milik umum. Kowe ora lilo nek karire ibu menaja. Saya pengen sukses je. Lah, anak apa kok jenenge? Mbok niki yo pengen dhek karir, ora mung ngatung karo anak. Aku yo pengen sukses. Kowe kok ngono. Tenan yo, Pak. Nek dijawab kok kadoan kaya mbane nyengeni putune. Ora mau. Kok nyekait mbok nek aku yo pengen dhek karir. Wis ora. Kowe karir nang perdalangan, aku karir dunia pesinden. Kok pengen. Wes. Iki kok wedi tenan nek arek kepoyoh malah iki kok. Iki malah kaya arep dipangan komodo. Bapak. Wes. Ora apa-apa. Gayo. Engko malah saya serak lho. Bojo. Aja padhe. Ayo kowe nyuwara. Padha ditinggal ke. Oh, ora. Terus ngelak. Biasane dedak ki. Terus radiatore dijog. Carane motor kok oli ku apa wis dontek ya. Kuwi metale ngluntung. Rekan li mapuniki sehatete kangongka siji korang benak kemik. Kowe bawa iki sing ngendang jaipong iki ora kedhep nganti brebes. Batin ngene iki. Ripun? Ayu tenan. Sing wangsul ngene. Endah nek tenan ora. Niku wis dikandani kancane. Kuwi iki lanang semaur ben ngono. Ale nang kok. Nek kuwi segala lubang, Pak. Labene. Maksudnya lubang ini lho, sumur kan ya lubang, kayak banyune kena nggo panguripan lho. Kerdusku ya bolong, iki kan ono snack ku ya panguripan tangan. Iki batin ro laire beda. Ayo. Kang angka loro salat dene kang ke telu. Mbak Apri dalem mang tileki HP njenengan sesuk-esuk ora terus di WA ro kimpul kuwi. PDKT. Kulo kok nyawang Apri kan kok bloboke sak kenong-kenongan ta. Hubungane apa ro blobok? Takjub ki lho, Jas. Oh, takjub. Terus iler ora karo-karo. Lek nyekel mic kuwi dadak kaya penyanyi rock. Mengko bliru njuk. Iya, iya. Pak apa aku ya asam urat ya, Pak? Lah ngopo? Lah iki tanganku keju-keju kabeh ngene iki lho, Pak. Wih. Walah.
Amer gelas. Iya. Pirang gram kuwi. Sekedar ngono kuwi. Piye Pak, piye Pak? Iki tak iki rak tuku anyar-anyar to. Ki yo nang pasar ki kenyang Lombok wis saking ngarep pamer gelang karo ali-ali. Niki pinten yo. Lah sing dodol Lombok yo mau kalah wong untune Mas. Ternyata di atas langit masih ada langit ya. Mama. Anggepmu wis grebyong dhewe lah kono ki nganti dimut. Aku yo ora kalah, aku yo wis bacet pirang to. Aku yo terus petuk tak ketokan udelku ya tak tindik emas maksudnya aku ya terus ngira lah aku yang dodol Lombok lanang yang ditindik ora gur kono ayo kon nangkene kupang barang oh, ditindik oh iya gak gak melangi tenan nah jan wis ora ayo Ramadan nindak no poso ana iki bener nek kapat ya kristal, kristal mbak, kristal. Sini kok begegek ini gue bilang raho apa? Atak iya ya mbak balik jengkir apa menek duur ngono nek gue sih gilain begegek mbak nyetel tape apa radio HP yang limo HP yang limo ngibate haji pak nek lagek pener le bianter terang iki jenenge sendal pancing sendal cara Mbak Titik Puspa tebal tipis le nyekel mik kowe kaya jijik aku ra jijik gun risi lho Pak risi omodo rupa bosok maksudnya kaya dhewe pake padha lho wis tau mimin ki bawa ki bar bawa ki mik deleh kene bengi leh darane ora tabian kok kowe gimana kok darane no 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 yo na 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 rukun Islam sempurna ayo saka kendang ciblon terus mengko ning Jaipong mangga yo Mas Oh,
Ketembangan sampun pun sentikan nih. Ya. Aki mau seriuning, seriuning diurut kayak baik. Apa nih? Ya. Nek selendang biru tinggal mengkonek goro-goro. Ada sih. Seriuning yang di. Kang Kapi sih sinter niko, Mbak Limbo. Arab sopo, Arab Rioni, Arab sopo, kono. Milih. Oh ya, apa kowe sing milih? Ayo, lek panut tuh coba. Milih ono. Siapa ya? Bang tuh cendeloy waiwo. Sing tak pilih sing patut ya iki. Kabeh patut kok. Niken. Oh iya. Engke mau teko sore parkir malah mundur-mundur maju mundur. Ora sadar dadi parkir. Iya. Nek parkir ki ya maju mundur nek ngiwon nang kene ya guling jenenge. Iya, ayo Mbak Niken ngajak. Hey. Iya, iya. Wis entek semono wae. Seneng kok cekalan. Heeh. Iya. Sik, sik lho. Heeh. Mike ganti. Ganti sing penak no, Mike. Ah, iya kuwi. Lek sing enteng sing pucuke plastik enteng sing abot. Pucuke plastik iki mik apa? Sugeng dalu, Kakak. Halo, Cahyu. Tak panut anake Pak Kampret. Bapak kok coba kok. Bagi le mengundang kok Yohanda tak. Lo lah ini teman sekolah dulu. Nah, ini kocok kulo sekolah pak. Ini kulo ratutup. Yang apa? Peteng si aku. Sangat tengi sopo. Ya menung sopri. Duh. Terak. Si kile ya keri. Wah orang. Jentik ini. Nggih. Monggo penyancing mur bondok niki. Ora kowe ngatur kowe lu jendal sing karo. Halo, Mbah Himin. Yo tak tampa, lek kowe nek nakoke kabar aku nyen jauh kita beda level, Mbak. Lah kok beda level? Lah kan kono levele dedemit nek dhewe menungso. Ngono kowe kok yo sida sengak dedemit barang. Wedhuse gimana wedhuse lancar? Wedhuse masih, tapi kan karena schedule saya yang amat padat, teramat banget padat. Jadi ada yang mengelola sendiri. Oh begitu. Jadi warga, jadi kelompok gitulah. Ya, ini tangan aku udah cicit, demo indil itu udah cicit. Demo apa? Demo apa? Indil itu loh. Indil. Serindril. Ini naik bahasa Jawa biasanya angger bahasa Indonesia bindek. Ya, apa gimana? Wonten pamrutan wong ayu. Mun Sriune. Iki mau diwul Gunung Kidul lan iki sing saiki lho. Oh. Heeh. Salam kagem keluarga besar Pak Agus. Dalah Pak Lurah. Pak kaget kalian Pak Agus Listio ya lurah Bali Arjo saking Pak sinten iki Nambu Pak Lurah saking, Bali Arjo oh iya Pak Lurah Bali Arjo nggih Pak Agus aspane lah nggih ya transfer 100.000 ya ya adine Pak Agus terus saking Pak Surawan nyuwun sideman katur Mas Roni ya sawer 100.000 ya sing dhisik hah sing dhisik sampun dirumiin manut gandeng sedeman yo iki nggon WA mau kasih sing ngersake. Nah, tak dadek isi jiwae. Sesideman sak niki. Oke. Oke, matur nuwun Mas Gatot Sujarno wis gawake aku Gatot. Timbul ayo. Tur nuwun iki disusul adik wedok Cika Cik Wawa saka Sambi Pitu tur nuwun rane gakke Mbak Yune. Berarti Gatot sesuk wis raneng kene. Lah, sesuk iso jane kene Pak mimpin senam jare iso. Lah dicari digawa kowe sesuk Gatot. Panganane. Mas Gatot rawuh ta mriki. Rawuh. Lah ndi mbok kon. Mangke nek pas duet Riwul Gunung Kidul nomor wong iso. Semoga. Nggih. Tong mriko nika. Pan wong seniki nek dicusul kanca seneng ati ayem sih. Janji ora ndaluk apa-apa. Apa meranjal, apa kena yo
Ojo kok dhek iku pertikel. Ayo wis sik dhewe. Ya njaluk apa-apa ki ra apa-apa wong gere ra isin. Nah iya. Njaluk apa ora penting ra wujud dhuwit badanku wae, Mas. Lalah koyo api-api. Ya. Ayo. Sesi deman ya, Le. Sesi deman, bawani sik. Bawa sik. Mbak Niken. Wiwi tane andere sang peke bocah mulang sarak Niken nyala untu rasalah apa kok dikunjoro iki ra gur nyindir Niken tok lho lha iki ya Allah aku ya iya masa nah kok kan wong pamer wong pengen diwahke nek kowe dangane untune offset kok offset kok ngene jenengan ra dipakri maaf lho Mbah maaf kok ngene lho Mbah asane jeneng eh bapak sing rasa kok kowe arek anu bapak sing kok jeneng aku ora bocah ramu biyen panut ki bar anyaran ngono ki mangan gudangan ki ning pojokan sekesuk ngelengke duduti kampung ki lagi gudangan urung liyane ki urung nek tangi turu nek Mbah Waluyo sing offset ora kok wajane kok apa nih padahe kacang apem tumpuk pokoke telek aku lho Mbah pokoke telek ini kan lho Mbah pria Bapak anu cengkoke prasaja ning tetep penak dirungu. Coba nek jenengan, coba nek jenengan. Cengkoke piye ta? Ditotose ben penak engko nyuwara. Iya, Mbak. Telak ora muntir kok, Mbak. Coba sangu lagi ya, coba. Kok manjet go ki piye to? Kon deh. Wong wedoke dheme kok bledhet. Eh coba tak ngurung. Sawan menyang kudu ke. Eh kawean lawas aja digowo-gowo. Mbak, jane aku power kaya penyanyian ki iso. Power kaya penyanyian ya iso, mampu. Ning aku ra ya sithik-sithik mudeng agama. Wong wedok kuwi sunahe suarane jangan melebihi suaranya laki-laki. Dadi power kok ora tak mulo nek njang ibadah nek salat kae nek imame sok kleru, piye putri ora nyuwara mung astane di lho ngene iki mergo suarane piye putri kadang kala sok ganggu. Dadi aku iso suara kaya iki sing ora tekan atiku. Mun aku ngrungokke omongane Niken rada ora penak. Lah kok ora penak? Gue nyekel mic ngene-ngene iki. Ya gawean lawas lho. Padahal iki sok nggawa oncor apa kok biyen. Semelah nek kebrangas brengose iki lho, Mas. Ayo tutuk ge. Iya. Dora. Bantara terus kan. Dadi rada ngeget. Oh. Aja mono. Jare ra oleh banter. Ngeget ning ora bengok lho beda lho. Jane kowe berbanter ya ora apa-apa. Kan kowe ora wedok tenan. Dadi kan sing ora anu kan wedok. Banter terus kan. Aing ngono ta. Yo. Jangan aku sembuh. Mengi ya kak? Kok ya mengi? Mengi gundulmu ku kok lucu. Lah ngakik loh. Kowe ngece. Gusti Allah ki meh paribasan kembar identik wae karaktere beda. Suarane range vokalnya beda-beda. Wow. Nek kowe ngarani suaraku mengi kowe padha ngino karo Gusti Allah sing nyiptake Dedek. Oh Dedek. Dedek gemes mimin yang tercinta ngono. Iki ora mengi yo, Kek. Mengguk. Es bacot ngowe aku nek ngono ngerti elek-elek. Kok sih kene-kene melu aku wae. Sehebat karyamu nek aku paribasan kencana katon wingko. Oh. Wow. Eh. Nesu ya nesu. Nesu. Tenang, Pak. Kabeh duani ayo aku, Pak. Nesu ya nesu le lungguh ke alon-alon. Ngopo, Pak? Ngene sik lho. Kok semelang nek bledok. Ketindian. Wis tau lungguh kesusunu. Aduh. Mak terus ngono ya, Mbah. Lungguh iki. Lali nek tak keluarke mburi, mak plintir. Ndak bentet.
bener. Selendang kuning kang saking bukir suara kurang permana neng neng wasis hang ngungrum. Mbak Apri ganti. Iya hang ngungrum marang bendera. Alah, sing gambang ya mesar. Lah. Seusia ya, Kak. Lagu inspirasi malam ya. Ngene iki yo, ngene iki. Dek, aku ambil fotomu boleh enggak? Dek, piye? Ambil foto boleh enggak? Lah, kagem napa buat kegiatan malam. Ya ngono. Ya aku ya mudeng to, dene kegiatan malam iki apa ya mudeng to nak. Ya digongo anu to, Gusati kos to mesti. Aku ya mudeng kegiatan malam wong lanang aku ya mudeng wong aku ya lanang rondo maksudnya iya heeh moto apa wong kule moto we kualek ngono kok timbul cemburu tiasules tiapicer ngincangake ale Terus no sesi jaman. Mbak Imin ngatuh kek joget. Ayo lah Imin. Aku yang beksa. Beksa. Dan juga itu anak anakku kabeh. Gitu. Nek lungguh kene iki ngelek-elek iso tingan. Yo. Maksud ngopo, Mbak? Kayak patung gupol. Apa mangsamu aku sampah ngene ngelek-elek iso tingan. Mboten. Uwuh. Padha wae. Iya, mangga Mbak Niken. Luwi bece patenono timbang bepisah. Kutak kiri kami tak tukar
timbul kesenenganmu. Beda ya mbak. Di si aku ya sokoy apri ngono kuwi mbak niki. Lah saiki kan tulang belakang saya agak beda gitu loh. Oh. Jadi aku enggak siap berarti gini-gini to aku. Mengslek gitu ya. Ora wis tau ya ngono kuwi ya kaya apri kuwi gluk-gluk-gluk ngono. Panjengke ngono glundung-glundung-glundung. Apa kuwi mbak? Bale metu glundung. Iya, ayo terus ke. Urip ana kuda. Cuman karya Ki Haji Sukron Suwanto pun teater ke ijo mak. Kamu dutan apa male? Kakak kamu dutan pun. Iya. Timbul Gunung Kidul. Ah Timbul Gunung Kidul ki men Mas Ben ke munggah. Iya. Mas Jarno. Mas Gatot. Mas Gatot di Mas Gatot. Mas. Ayo Mas Jarno, sepati kanca-kanca. Dijak ngebruk triwul Mas Gatot. Serang, kita mulai. Aki jajan bakso, tadi lengan tak ke blablablablab bahasa nganuras itu. Kok menawi bobok benjang-injang pun mandu senam wonten mriki. Senam apa tele? Kagem ibu-ibu kirang perso. Iya, biasa senami. Cepitan, cepitan biasane. Senam buat cepitan. And one, and two, and three, ember. Ayo, sesuk gue yang melu senam. Senam apa pak? Aku tidak kecetetin pak. Tunggu aku kaya yang malu senam rupa buang lupas pitulasan. Kancane isi gerak wajah dari kemenang wajah ini. Mergane? Kalau repedot tadi jepet. Iya lah. Iya. Terus Timbul Gunung Kidul. Oke. Timbul Gunung Kidul ini men lek suki men suki me karo galuh wajah. Tadi oke siap. Kowe saiki rada dinger men ketok nek Timbul Gunung Kidul. Nah. Iya. Sopot kabeh. Ya dadi Suki Men, Suki Men. Min. Ayo Min. Lah sik disiarke no MC-ne kok. Baik. Ladies and gentlemen, sebuah nomor lagu karya Maestro Campursari Gunung Kidul, Bapak Mantos. Baik, sebuah lagu yang berjudul Baik. Akan baik karena. Pokoknya baik. Sebuah nomor lagu Timbul Gunung Kidul bersama Galuh dan Suki Min. Ayo loh, nanti loh. Baik, ini loh. Oh, Galuh. Yo Galuh. Pindah loh. Kondang kaplek lan tiwul watu lintang
nopo watu kapur babakan seni ora maido ake sengkon ake sengi suwo goyang ces asik. Wedok sing iki pancen iso nganti tekan klang serah lemah. Tenan, mbokne tak ajari yo ngene iki lah mbokne kan biyen tak ajari arep nirokke niku sprene yeah. Lempoh. Ora iso. Malah ora iso ngadeg meneh. Patok lempoh jenengan iki. Ora apa-apa kok ya. Ya, ya, matur nuwun. Nggih. Triwul gurung kidul mun. Wis sampun kabeh arsa. Dadi mimin meneh. Iya, kae. Dadi mimin meneh. Dadi mimin meneh. Oh, go. Oke. Mimin male? Oke, baiklah. Dipasang nang no enek. Oke, okay, baik.
Iya. Antenane dipasang. Kayak dibenake ngarepe kuwi sing persis ya. Ya iki ana nawala, Mbak. Nggih. Sugeng dalu ikut bersyukur sampun tuntas pasinaon anak kula Mas Bagus Jumiat kalau wingi sampun wisuda S1. Wo nggih wonten ing Yogyakarta. Nyuwun putrana Sumantara bawane saking Penggirong, langgam nyuwun saking Butari, saking kula penggemar Mas Daga. Nggih. Okay. Yang duwe kampung Siluman nggih. Heeh. Pun sendikani. Nah, sendikani. Menika ya. Kekudangan biaya sepuh mentah dumateng putra. Matur nuwun wis lulus ya. Le sekolah, monggo. Bawane saking Penggirong, lek panut sing tak ngono. Oh nggih. Iya. Monggo. Apa? Penggirang niku nggih wonten panute. Iya. Oh, ngaten. Ha, Mbak Tani sing neruske langgame amundutane. Kon sumeneng dawuh nggon Nawala. Iya. Oh ya, ini Nduk Sayu. Nduk Nduk Sayu. Nang ya dinduk-nduk. Oh ya, heeh. Ini monggo putare sepati deg terang ya. Wedok tenan ki arep ngadeg repot. Tiak repot teh, Pak. Musing benake barang buah. Nek ora wedok tenan. Lah ya delok menapa nek ngadeg nyak perkara nek benake nek dhuwur kan bebas wae. Iya. Ngene ndek ta iki. Sugeng dalu Ibu. Sugeng dalu. Enci. Dicedhake mikir, heeh. Ampun lho Mbah niki. Nganggo dek aku ya. Iya. Pendekatanipun benten nyun pangapunten kula warang nyingkur panjenengan. Mboten napa-napa. Nyun kadah duka bapak niku ora ngandhar ya aku suka sito. Ora apa-apa iki ya biasane mengso entuk lawuh. Kok lawuh napa? Lah entuk brutu iki ora lawuh. Kene tengah kene ora jero. Monggo ingkang bawa. Kalau ingkang bawa Pak Panut. Pak Panut monggo ten sewu monggo. Pak Panut niki. Pak Panut sing pundi? Oh iki to. Putra Nuswantara. Anak kucing. Anak kucing. Lah jarak kula niku Penggirong menika mboten kang nas amaripun panut bre kowe to pri. Lah iya kok le sing-sing. Lah iya Penggirong kok iya. Iya. Ya kowe pisan-pisan ki mbokmu kae dikon bawa ngono. Lho aku wis papakan wis dhewe ora wis dadi ngatene Mas Gatot Sujarno saiki kowe no. Sok cantik kowe ya lanang padha aku. Kowe iki ora usah tok jelaske wong iki arep ngomong wedok nek watuk ya lanang padha. Kok saiki kowe berperan lanang cantik. Badar wujudmu pri-pri. Badar. Aku lanang nek dudu-duman rokok ae. Kemayung le tetak le ngeterke aku le. Oke dia. Neng dilit tetak. Zaman sunat le ngeterke kula. Sunat ping pindho niku. Kok ping pindho? Neng gone bong supit lanange digoleki ra kecekel bareng neng bong supit wedok langsung tulang-tulang. Berarti kowe jek fungsi kowe pri berarti. Ngerti wong wedok iso tulang-tulang berarti fungsi kowe jek. Kok bayu neng tukang supit wedok iki. Lah nggih niku lah nyupite apa niku? Ana Mbah. Ngerti yo. Aku dhisik iki gur dikerik kunir kae lho Pak. Kok di anu kulo. Kadasmu sing dikerik. Kok kadasmu? Kok dikerik sok cantik. Ini nanti ya. Nanti kaya apa dikerik. Lah iya to, Pak. Nek supit ki paling ora ya dipetel. Maju-maju kene. Aku dhisik tak vexing kok, Pri. Apa malah gur cokot ke kirek. Ayo, Nduk. Yo, Pri. Putra Nuswantara. Monggo, Mbak Apri. Gile. Monggo. Ayo apa bagus? Bagus. Putrane sing lulus ki bagus wong kagung. Nggih. Kene wonten amor kene. Kene tengah. Wedok amor wedok ya, Pak. Iya. Mau iki wis apa cipika-cipika karo Bulia. Iki ya. Bulia ki ibuku. Wis sing ngomong zaman aku awet indil-indil. Zaman kowe sing dadi ngomong sliramu genti. Zaman aku jek dandan lanang lek ngomong Bulia. Niki gedhe dhuwur. Iki ndek cilik iki sedengan. Dadi kula nek nglairke gampang Pak, kan pinggulku ora kecil besar. Ora sempit kuwi sesuk nek sesar geger wae aja ngarep. Dadi sunah kula. Wong wedok pinggule kecil kecil jarane nglairke rada rekoso ngono Pak. Iya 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 iya. Nglairke malah dukune bingung. Saka cengel jare kok. Mudun apa piye kok. TV
namipun Ibu Tarni. Monggo. Ibunipun ingkang ngenong. Oh ngatet, ngatet ngaten. Ngaten. Ngenong endi kok ngene kok. Lah ya sing delik kae lho gedhe kae lho. Nggih ta. Maratuane piye? Iki. Iki ta? Heeh. Mantu gawate kaya ora. Mantu lah. Mantu lantape kok ngono piye? Piye iki ibarat iki mantu iki apa wujudane mantu apa kali? Kaya kaya ngomong-ngomong wujud iki lho. Model wong anu kok wedok rai mungkal gerang lho. Iki putrane iki putrane sik ngenong kae. Nggih. Mene mbokne semene kok anake semono. Metak sih Joko putranipun. Mbuh. Urung dibojo. Bu. Cep meneng anakku. Aja mijer manggis. Iki dirawi Gus Miftah lho kae. Heh. Nggih, Gus. Dek panjenengan kringgeten Kementerian Perdagangan nika kula nggih nonton saking griya panjenengan kali Gus Miftah, kali Nduk Elisa, kali Mbak Eka kula tengganipun kula ra negake. Makasih ya, Bunda. Senajan aku ra tau dijak. Wah ya Allah, aku ki jane pengen ngejak terus ya. Pinangke 23 nggih. Iya, sama tanggal 1. Tanggal 1 Desember. Oh, Desember. Kaget aku. Waduh, bener. Mangga Bu. Sentikane menika putra Nuswantara. Ya ampun sing dene lanang tambane. Wah, nah aku nyelingguh ngene iki ya kepenak wae nang nang sing ngrepoti. Ayo ra beda karo anak-anak no. Ayo, Nduk. Iya. Napa meleh? Ha niki wau. Iki si apa ha iki sing maju mau maratuane saiki mantune sing maju. Iya. Diwalek Slendro sithik, Mas. Iya. Ayo. Sepati remo. Iya. Thank you.
Geng dalu. Pak sinden sore kaya warok ngono. Nggih. Dalu. Aku sing lanang we, lanang dadi tak ati-ati. Kuwi jeng dalu, Pak Limbo. Aku ya bingung lho. Iya. Bedak bedake sing wedok ro sing banci iki sing endi? Kene dialus-alus ki men ketok demes kemalah. Nggih, long. Pak kaya delujur. Ya bedane ya ana ngono. Apa, Mbah? Ya fungsine kok monggo. Iya. Genah fungsi Mbah nek niki, Mbah. Nah, nggih. Heeh. Mriki, Mbah. Kene wae. Aku nek amar kaya ngono kuwi. Ya sindene nom, ayu, rada apa jenenge kuwi? Patut trengginas. Trenggiling. Mantap. Ora tau ngantuk ning turu. Tidak ya. Sing penting ora trenggiling. Nggih. Segeng dalu Mbak Pia. Nggih, segeng dalu Mbak Mimi. Pamundutan kalau mau tasih. Kalau mau kalau mencing. Tasih Sri Uning. Sri Uning wonten. Gubuk Asmara wonten. Nggih, wonten. Nah, arep sing endi? Kon milih ta aku? Ha iya no. Biasane tok kei gubuk. Heh? Biasane tok kei gubuk. Kok murah men to aku nek ngene. Gubuk Asmara niku bagian kula. Oh, aku nek hotel wegah kok nek. Oh, ngoten to. Ya serawung ki lho, no. Gubuk Asmara kuwi hotel-hotel kerusek. Iya. Sri Uning wae men. Iya. Sri Uning gedhe. Pak, apa ini? Ya, iki mbok jane loro sisan ngono. Ayo loro sisan karo ya. Karo kembarane lek panut. Ya. He? Sing endi? Sapa? Iya. Enek kembar karo sing kene ora apa-apa. Terus sing kene? Ngenyek kowe ya. Iki kembaranku. Alah. Nek nyawang kowe kok yo tak pungsekke lho iki engko. Ayo, Mimin. Ayo yuk, orang kembaran kono yuk, aku tak kembaran kene. Ya, ya Mbak Yanti yuk. Men do padu. Nah, rak tenan to le benakku wis sesasi dhewe. Iya. Kula wau nggih, Mbah. Lah jenenge yo dilingui lho, Mbah. Apa nek sing dilingui? Jare. Lah iya. Ora padha to iki gedhe dhuwur iki cilik ndik. Plek e. Plek ae iya. Jejer Mimin apri plek e. Ming goyange sing beda. Kula ora iso goyang. Nek kae malah iso. Nggih. Aku goyange tempo. Berarti iki sik goyang kok sik meneng mawon. Ya ora. Kae ya jejer sing ijo rada ora-ora iki tengah kene kae sing coklat-coklat iki pinggir. Ayo. Dadi coklate ora nang tengah ning pinggir. Ayo. Ora kaya wafer. Ayo. Kok wafer. Nek coklat nang kaki apa to priko ya aku tau ngerti aku. Ya wafer. Nano nano. Saka ngendi sik? Saka apri palsu apa apri asli? Kan biasa ya ora apa-apa ya nak. Ayo, Mimin. Mbak Mimin sik. Momon iki. Kowe do meneng wae men. Ya siki Momon. Cocok banget dijenenge Momon. Iya. Oh, apik tenan suarane. Iya. Momon mau nyanyi cepet ini des. Sinebut pahlawan putri gue. Mangga Mbak Apri, Mbak Apri yang tengah. Ti. Sri Uning Mastika Tuban Putra Kanjeng Suralawe ora kena guyu. Lah niken
lho lek ngajari wis ra bener tenan lho. Nanti kaya numpak sepeda dadak diajari. Mbawa wis sak pener-penere kae yo. Ayo Bunda Mimin, coba gregele diluke, unjukkan potensimu, Mbok. Mbok Mimin nek gak momon kae Mimin. Tak berangkang bajana na keharap. Bawa kok gedek-gedek kayak pedet kelelekan sekolah jono. Wangi beda-beda lho pak, ono sing bawa karo kukur-kukur. Aja ngeloki ibuku. Ning hasilnya apik lho iki, Mbak Mimi. Apik iya, mlane. Arep karo ngene kae. Enten pe bawa mung dolanan kuku, enten bawa kali ngeten-ngeten kowe diciri wanci dhewe dhewe. Lah iya. Lah kok kae cirine. Kowe gedhek-gedhek mergo cirine. Gun aku kae lho, pemahan pedet kurus tugel, mangan pedet mangan kala jone iku ora kalu-kalu yo gek ngene-ngene iki kaya sing bawa. Nah yo Mbak Apri, sing asli. Iya. Bebela wirat maya tan burung seriune kukur. Tutup Mbak Yanti. Dati kusumaning bangsa langgamipun. Ayo Pi. Ya. Sreyaning mustika tuban. Yeah.
Dan tadi Yanti nek saiki. Iya, Mak. Ayo not panut sing iki. Katresna Mira. Engko tak terus nek gara-gara. Oh iya, nggih. Pokoke karo ndedonga. Sindene serpeng. Heeh. Kanggo delongkas tanggo kok. Tak kon nembang iku lho. Ya. Sopo gagi antarane Yoga apa Mega? Mega. Awe muni gani ngok kabeh wong loro gitu to. Wo. Supri. Selendang biru, selendang biru, hamong enai hati. Nora tekan mong cendre. Setiamu cendak neng bleku sak kabeh brahola reng selendang
Mas Rono iki nak ngendang ya penak, penak. Genderane ya penak. Iya. Terus penak opane? Komunikasine iki lho, Reng. Wo. Komunikasi. Sik nek komunikasi iki apa jenenge membawa seluruh hal. Lah ya komunikasine penak. Iya. Sing penting nak apa-apa pengen kepenak iki komunikasine kepenak. Iya. Kau liane rak yo kepenak. Bange mau sak-masak nembango kowe. Iya, kan ono layang mau reng. Apa? Iki tembang, heeh. Sing ngrepto penyanyi iki Haji Mantep Sudarsono. Ya. Langgam ngenteni. Wo iya. Tenane. Tenan, sing nyekar sapa? Sing nyekar sapa sing selo dikon? Kowe. Ora maksud genahe sapa nulu sing di pundhut ki sapa? Kaya Mega. Wo iya. Nganggu bawa ora? Nganggu lah reng. Ya, bawane sing asli. Ya. Kudu sing tak tunggu lho. Lah terus sing endi? Ah sing asli sing gaweane Mbah Mantep sing asli. Wo. Kowe ngakon dalang sing bawa apa kinanthi lho. Malah bawa nono dhewe. Kok iya lari ya nuwun 1000 lah. Bagi ngamal agak ngerak. Aku getem-getem karo sing jenenge Supri kae. Ket wingi ngerti aku kok kaya ngece banget. Lah ngopo? Mburiku nekan ora le. Dadi sing digeguyuki mburimu ora kok kowe. Ayo demelek. Nggih, niki siase bawane nganu nggih. Napa pangkorenasan napa tak pilih? Sing asli. Ya apa nanti we. Cakepane ono kok. Ya wis sak karepmu apa wis sak isamu. Ya arep tok bawani nganggo lagu Avenged Sevenfold ora apa-apa. Delok-delok amureng wah rungon-rungonan kowe. Mas Roni barang kuwi sing dirungokke ya kowe. Malah nek gawe gendhing apik nuansane ya kaya sing jenenge Avenged Sevenfold kuwi. Ah, ya. Wis pecane, utuh. Tak tunggu menarilah dan terus tertawa seliramu rawo
kenalan toreng ora kesusu-susu semelang tiba ning dalan. Kaya wong uyuh ora. Ayo. Aku ngenteni katamu. Gue mandek bareng ya neng, ya kan rada suwe karo mikir apa nona. Tak jalok jadi janji. Koro tinggu ngelemet bayo le. Aja kesusu-susu. Ya. Iki coba aku arep ngetes sinden-sinden vokale karo yoga-yoga. Apa lagu lawas banget iki, Reng. Anu, Gong. Apa? Betalete sotele sore tempe rata. Nek dro kelingan ane. Aku wis lali kok. Lah sesuk digoleki sik dibiyake notasine. Ha iya. Oke saiki perlune. Perlune tunjung. Ya. Saiki perlune apa kok perlune tunjung lah. Iki aja ngono kuwi to. Lah iki isi sapa nggih? Mbak. Ayo manggi menembang. Setia tugu, setia tugu patak lo kowe. Iya. Setia tugu. Setia tugu. Nek ora kudu. Nah, ayo. Ora gelak-gelak to ning band.
dina aku temperamental. Tak omongi ya orang. Piye? Bagi leh mudut aja banter-banter. Bisa babe. Berarti lah. Merokok itu bisa bikin dada sakit dan dan beresiko kematian. Tenane, tenan. Umpama dadanya digepuk nganggo bodem. Iya. Lambemu. Ora ngono, mergane kon lagi poso. Nek ora lagi poso ngono. Yo gasas. Iya. Mau ngelaling banget sewengi. Iki lho contone iki lho contone lho kuwi ngene iki. Ki engko sewengi resik ki engko. Kene iki sewengi resik. Lho, lho ngopo? Ayo sewengi resik. Terus adak le ngomongi lagi poso. Yah, ya ya. Nah ya ta. Ngono ki asine ngode lho, Ren. Ngopo? Ngode kan enggak oleh muni aku lagi poso, ngono kan ora oleh. Iya. Dadi ngono ki secara langsung dadi ngode. Iya. Heeh. Iki adak ki marani aku kowe madang. Mampir madang neh, tekan kene madang neh. Aku ya asine ngode, mergo dhek ora madang. Iya. Ya ngalah. Ya. Monggo setia tuhu Mbak Anggi. Ya. Aku kang setia satu. Yang pekan ya mau ganti duh peling kupingku mau ganti
Akang Atri. Alhamdulillah Mas Sulis sudah sehat. Iya. Sedina mau sempat meriang bareng wayangnya teko tadi. Alhamdulillah pernah neng. Iya. Wayangnya tadi kape. Pas tadi kape. Alhamdulillah. Saya kewe jangkep sekotak ya neng. Iya. Terus kayak awak edw anu nyusul apa kui jangkepi sekotak. Iya. Alhamdulillah wingi sentok kebingan. Iya. Lah ku sowan ning gone Mbah Sri Manyaran Platar to. Platar. Iya. Ya ki piyayine mbeng iki streaming. Apa ya? Wah jan aku mesake ben dina ora ben wengi ra tau sare. Nek sare nek awan. Lah ngopo? Ayo ndelok dapurmu kuwi lho, Reng. Weh. Streaming ngono. Oh, streaming kuwi. Ya ya matur nuwun. Dongak-dongakke sehat terus ya, Reng. Ha iya. Rencana kerep apa ya? Proyek natah, natah sekotak. Wo oh, ya, natah kotak, natah wayang gitu. San, mana? Ya, kotak ditata. Mas Mantra arep ngendang langgam tante ini mana? Ya manut nang ngono kuwi. Wong kuwi lagu favorite karemenane penjane Mas Mantri. Nah iya. Karo ngenteni jam 3. Ayo. Diwalek bareng, Mas. Oh iya. Mbak, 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 Mbak. Mbak, Mbak. Mbak Supre. Oh iya. Oh iya Mbak Yanti. Ya. Aku rumuni tak anteni si mulai si selangkeng. Terus gue sing terus mbak niken. Mbak yang legani sing ngendrang. Apa? Itu apa hara? Ketulan apa tulisan? Soal siapa? Aku tak mau ngendrang. Sarjo Sarjo Kusuma. Iya. Mbak Niken. Mbak Yanti undur diri Mbak Yanti. Iya. Iku dulimbuan kok nganggo iya barang. Oh iya ya. Ya. Ayo pre. Ya. Yeah.
ajar. Tak tes wes ra wes tro wes kayu tunjung heeh jeneng jeneng naloko nate langit awit namastu purnama sidhum om awit namastu silam beri juwang jagat karono silang tentu kawisisaning bisana sono sinambung langeneng kula bes tumaksila santun lambaing budha sinandul putra katelu tulat nurating baradya winursita ngapa mamrameng niskara karanta jatu biyen jaman purwa mangga tekap usanane kupita tawung renggeng pala lembang matumbo-tumbo marmo panggung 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 sang murweng koto sekebiar dumadining wayang murwo purwakane kondo itu narik runtuting boso dongeng kuno ngemus roso yen linaras kaya karaos mulajari ruang roso wandi uring diri rosor mong sengur bangsandi lir jalmo ilo kocok carwek us inakum ceng carito ulo becek us kemelar jurek pagiliran yaiku sesatri amriksani panggelaran ingin purwo suryo condron darum yang kartiko meski nurbu terhati ngamoso sahari ratri angitri bawono purwo tegeng doksino gilir gemanti teman dati petangan yang dino sasi warsiwin tukang sarto abad pedung lan manggar tu manggar ke sini rambun ke jamat yang gerumbya datu padreng kutukut walang atoko burun waduh yang burun tuh tatu beranan tanpa bejalan padang terwanis dari sang iwang renawi yang dengar somer bawah di jagad mungguin jagad metang tuh mungup-mungup mungguin kalengan mukir abang berkangah lamun gak jaya dilat-dilat bumi saya tangguh sumur sang iwang aroko kata sema belak kanan kiri dengan abang esmu jenar kaperbawan sinari sang iwang basonto tanam tuh kato nicu royo-royo amanggu gunung enggang biru moyo-moyo pucuing gunung ini mulan gedanu hasilin merabat jono lenggan lenggut atau gunung baku domiko kalau tahu sedang usaha yang kamu letak teneruan song aku ya buku garap tegal jawai anglu silur tanah pedoti siram bisi sendunan sesindinan mikul garu lukundi kodang giring rojo kayandi sawan ono pirembagan sumur wangi sang jiwang arko saya tangguh saya jenggil meskaton melok sinaring jagat turing ingin belan papan lor gitu betang kulon sinaring jagat kang sama ero pejut ero pejut soro perkuku panandering mangke kan tinggal adem ayem ayem toto titilan tentrem
kawontenan sak madaning padukuhan mring abus utawi padukuhan karang kadempel ing padukuhan klambi sireng kawontenan dadi werdine klambi sireng awit wonten sak madaning parapatan padukuhan karang kadempel dipimpin uju wonten wujuding wit klambis nalika semana datan wonten kamul ingkang nandang cecongkrah datan wonten kamul ingkang sambi cecongkrahan kejawi ambung ayam ayam toto didilan tentrem gemah ripah lo jinawi kartoto toto raharjo omda dadi darunani awit pandukan karangka dembul kebawat kepemerintahan negari ngamarto yo negari ngendro prasto yo negari ngbatono kawarso yo negari ngcintoko buruh nunggu garis satu setanah tu kali saya ujangkep kinego kronon gorong amanatut mati sakit puluh-puluh banjaran sinar sapan goyo benawi dinambi umbar samudro binang langut kang tanpa bakun pegating mangal kamatok uluting cokro wolo maneh-maneh cokro wisi sawane kedeping jurang corong kinepung gue serung kinaryo sesuing baksi lawet lancarang burung wonten ugi pasisiran tersasono jembar ke pegating pasir gumelar garis pinggir tanam tuwo anger mbuyung royo-royo karang kitri rewe-rewe ning klopo bumi subur masetan mabur satengah tenandur mangkar-mangkar kawriyan dadi gunung-gunung bebanjengan angrang sang langit lenggak-lengguk lambai ben mijil saking sendang-sendang bening deltani irine pinoro poro laine tinampi waduk binentung bendung kinari hangileni sawah yang pategalaning loro kismo pokal panggulang tetani bebasan tetan ono bumi saceng kanggang selo sedaya tinanduran kang murakabi pandio bedara isirang gelar pasabinan nyayah rukmi sari kang pinanggo pratiwi patukalan goblo wijeng yang angker mbuyuk kudungani ambyak wengan tiko yang manglung-manglung mitandi polo kemendem polo kesimpar polo kemantung satyo tanku jiwa jinawi dukulan kemawai sarasanik diri ingon-ingon rojo kaya di iwen san sayang remboko namun siang aglaring bangunan namun wanci sarap suryo samyo mulih marang kandangi diwi-diwi datan on sana di kandang wiranjeng balang labet tebi saking tindak durjono tuti samyo sayok sayko kapti akarin hurin nuso bongso tuwin negari utawi padukuan yang karangka dembel geng binasa kenal ku semantan dan sakman daning pendapi paduan yang rangka dempel katingal tentrem tindrim ayem ayom indah gumyak asri kawuryani nal ku semantan tupi wis pinuju ngengeng sampun katingal lenggah wonten sama daning lincak orang gini mereka turna niru puno kapan abdi kinasi pun moro pandu puno kan rangka dempel anenggi sang kinurah Semar Budrono yuk yuk dudo manang munung yuk saron sari yuk bujo gati yuk sang noyon toko yuk sang ismo yuk datan montro-montro anak janto derajat dengan ceplik mono kapan lurus saudro lurus saurupan nangin ngasih patu bodoro yaya sang jiwang ismo yang ijawan tak dan sawang mawine trobat dan katinggal pepander sangyo puro widodoro widodari absoro absari ketinggal manggung katanggung joko maloro-loro samyo ngambil upacara keprabun datangkan pun bisawani pun sangyo poro ponokawan poro putro anegi atmojo wambayun sang kilurah Semar Budronoyo anegi sang kilurah nolo gareng usang setro pagro pelambuyan datangkan tunuk gibis wanipun atmojo ongko kali saking lurah Semar Budronoyo pono kawan yang karang tumaritis anigiri sang kilurah Petruk kantong bulung yo kilurah Petruk suro gendelo yo dangu drono yo lincak suwelo anggring temejo datangkan tunuk gibis wanipun ketua pemuda karang kadempel anegi sang kilurah Bagong pono kawan yang padukan mulai ngapus nalika semana dupi wis pinuju anampi rawuhipun sangya para lancur-lancur Pandhawa tanggaping gati sang Lurah Bagong sigra anyalami sangya para lenggah
ing cipta nedya nyuwun saweran nanging rikala semanten datan pikantuk saking para lancur-lancur Pandhawa mila katingal putus asa sang Lurah Bagong kula wau. Panggih menika tur naniro ingkang sowan wonten Kanjeng piyambak rawuh lenggah madan ngelancak utawi lincak kayu maoni. Anugi satu yang berenggondani sang Raden Gatotkaca. Ya sang Rimbiat Mojo. Ya sang Raden Kaca Negara. Ya sang Tetuka. Datangkan menugi bisanipun satriya jangkar bumi. Anggeri sang Raden Antarja. Datangkan menugi genrone Antasena. Satu yang randu gumbolo. Nalika semanten datangkan menugi pepandir sang Jepara Kawula. Ing kanang kadempel ingkang samya ganteng masisiran jejel riyel rapet bobot bibit prasasa tatupan denggul dadan musela ing jawi kathah para kawula ingkang samya ngunjuk dhaharan nadyan to amung wedang putih ugi nadyan to namung wedang kendel tanpa pacitan nanging samya sumuyut mangersanipun sang Lurah Semar Budronoyo nalika semanten opo kang dadi tarunane Lurah Semar nedya nglempahaken sang Hyang Para Kawula kejawi amung mengke kula jelaske. Tupi wis pinuju nalika semanten sang Lurah Semar Budronoyo. Nedya ndangu dhumateng pratanipun sang Raden Gatotkaca najan tetido-tido nanging kapeksa wekasan dening kawedharing lisan sang Lurah Semar Budronoyo.